sungkem pada kakak, sampaikan permohonan maaf dan doakan kakak agar segera mendapatkan pasangan hidup. Monggo disilahkan Cuma dulu Mas Rofi yang tulus. Kakak sampun maring iji dumateng ingkang rayi, mugi lampahipun bagus rohim pancasyawan awit rahmatipun Allah sawabipun Kanjeng Nabi Muhammad tinebihna saking sawab menapa-menapa Mas rohim pancasyawan anggenipun palakrama enggal pikantuka nugroho donya ngantos dumugi swarga dene kakakipun enggal pikantuk judul ingkang sakmurpatipun cunduk lawan menapa agama ingkang anut. Monggo jalan 3 kali saya nggih. Tiga. Iya, masih saiki minggir. Kakak adik berjalan, kakaknya Mas. Minggir Mas, sama minggir ke sana ya. Wes keluar Mas Rohim. Ya, keluar, mulai melangkah keluar jenengan mencari kehidupan baru. Semoga ketemu apa yang diinginkan. Allahumma barik lana fi ma